warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbi ighfirli wa liwalidayya min ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah astaghfirullahal azim li wa li walidayya wa li ashabil huqugil wajibati alayya ولمشايخنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا ما شاء وسع كرسي السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس من الجنة والناس أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ساء مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون وممن خلقنا أمة يهدون بالحق وبه يعدلون
والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون وأملي لهم إن كيدي متين أولم يتفكروا ما بصاحبهم من جنة إن هو إلا نذير مبين أولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض وما خلق الله من شيء وأن عسى أن يكون قد اقترب أجلهم فبأي حديث بعده يؤمنون من يضلل الله فلا هادي له ويذرهم في طغيانهم يعمهون يسألونك عن الساعة أيان مرساها قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة يسألونك كأنك حفي عنها قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون بسم الله الرحمن الرحيم سأقول banget apa ini masalah perumpamaan sopo al kaumu sopo kaum alladina rupane wong akeh kadzabu kangguru akan sopo si alladina bi ayatina kelawan ayat-ayat insun Allah wa anfusahum lin awak diwini alladina kaum yadlimuna dolim sopo si aladina wis dolim teng awa wis berbuat ani ayat teng awa ngurohno ayate Allah kula sering gak ngeten jenengan ana wong ngelamar putra jenengan calon mantu ora sembahyang ratau adus kan dolim nang awake ratau adus pas dolim nggih iku dolim nang awake dhewe ora tau adus babar pisan klau rambuté dok napa gimbal terus tatune irunge ditendhik ora duwe dhuwit pisan kira-kira diterima apa ora kira-kira elek paham nggih ngoten iku jek iku ketok wis wong sapa ae ora nrimo nggih teng awake dhewe ora ngopeni dolim ora percaya kalih ayat-ayate Allah ora tau ibadah lan lintune ngoten pun mayyadillahu fa wal muhtadi kersane gampang no paham no ngoten nggih mayyadillahu fawal muhtadi man utawi sapani wong iku yahdi iku nutuhaken sapa Allah fawa mongko utawi man iku al muhtadi iku wong kang oleh pituduh artosipun yak nopo panci sinten sing sae sinten sing boten kita boten ngertos sebagai menungso pak kok dadak wong jobo anake dhewe lho Pak. Kadang-kadang di sekolahno diniyah, di sekolahno agama, di pondokno, ana ndak sing dableg. Wonten mboten? Wonten.
maknane ayat niki ojo terus nek ngono sing nggarai oleh pitutup pangeran sing nyasarnya pangeran yo sing salah pangeran ojo ngono memahami ayat iki memahamine ya nopo awe di menungso niku mboten ngertos namung usaha tok nyampe not tok wis ngiling no tok wis tok pak wis fokus. Paham ya? Di luar itu sudah di luar kemampuan kita, Pak. Nggih. Ono guru petetang-petetang nek muridku iku pinter kabeh. Perasaku gombal wong ngoten niku. Sing pinter diakoni, sing goblok ora dikakoni. Dilala lho, Pak, dilala ngoten lho nggih. Dilalai nang pondok nang sekolah niku mesti wonten-wonten laris sing rada kendu wonten mboten. Wocok teng sekolah nang keluarga lho uteke padha napa mboten. Bapak ibuke padha uteke ora. Mboten. Dadi ayat niki difahami kita niku ngampung nyampeaken mawon. Ojo sampai bersikap seperti Tuhan akan kami tunjukkan anak saya menjadi kiai kabeh gombal tenan pun nggih ngaten nggih wuh umpamane wong sing teko niki iso nentokno ngoten nggih iso nentokno kira-kira anake apik kabeh napa mboten wuh apik kabeh murid e apik kabeh napa mboten apik kabeh ternyata ya kenyataane mboten Pak mboten saged sedoyo mboten nggih pun wa mayyadillah molane awe dhewe nyampeaken ngelingaken terus mantun iku diserahno dhateng Allah wa mayyudil wa man utawi sapane wong kuyutil iku lamun nyasaraken sapa Allah ing man faulaika humul khosirun mongko utawi man hum ya ulaik toman iku al khosiruna piro-piro wong kang rugi sinten sing sasar sing dikerso apa niku dipun mboten napa nggih ditaitahaken dipun nggih dipun semerapi dening Allah piyambak sasar ya tiyang niku mesti mboten napa nggih punika napa niku tiyang ingkang rugi. Lho ngeten iki kena didamel hikmah lah Pak. Hikmah faedah nopo siji nek ana anake dhewe nakal ndak usah nyalahno bapak ibu itu karen nyalah-nyalahno ndak selesaikan masalah. Nggih napa mboten? Anake nakal sing bapake nyalahno ibuke nyalahno bapake. Garai kuwi ra ngandani jare bapake. Jare ibu garai kuwi keluyuran wae. Mungkin apa betul? Iso aja. Yo wis saiki aja ngono ndak usah tukaran. Ya apa amprih golek solusi supaya arek iku dadi apik diarahno kanthi bareng-bareng perkara dadi arah bareng-bareng. Insyaallah mangke wonten hikmahe lah nggih. Wonten hikmahe. Sampun. Walaqad dzara'na sebab napa? Oh, sebab jahanam niku mboten mungkin sepi, Pak. Nggih napa mboten? Engko Allah wis gawe neraka, ndak mungkin sepi. Mesti ana sing mlebu. La am napa jare Allah? La laqad haqqal qawlu minni la am la anna jahannama minal jinnati wan nasi ajmain. Temenan dawuhku bener. Jare Allah, aku kate ngebeki jahanam sangka jin lan menungsa. Kongkon apik kabeh sak donya mboten mungkin. Mboten mungkin. Walaqad dzara'na lan yakti teman-teman wis ndadekaken sapa ingsun li jahannam maka duwi jahannam. Kasiron ing perkara kang akeh minal jinni sangka jin wal insi lan menungsa. Apa kok ngono kok dilebokno jahanam jin lan menungso lahum qulubul la yafqahuna biha iki sebabe Pak lahum iku kaduwe kasira minal jinni qulubun utai pira-pira ati tapi la yafqahuna biha ora iso paham ora maham sapa si kasiran biha kelawan ati atine mati Pak
nek wis matine mati niku napa asyaddu minapa inggih punika napa-napa niku napa niku luweh atos daripada napa wa watu krana napa atine wis mati au asyaddu qaswah nggih wong niku ati nek wis atos niku ngluwi ati bae iku padha kalih atose watu bahkan lebih atos lebih keras pun kula sering matur dibong ora kobong disiram ora teles pun walahum lan iku kadhe wong akeh kasira minal jinni ayunun utawi meripat la yubsiruna kang ora ningali sapa si kasira minal jinni biha kelawan meripat bukan dhewe bukan dia buta fa inna la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fis sudur jane duduk mripate iku sing buta tapi sing buta atine ndak gelem delok ndak gelem ningali keadaan ya napa kekuasaane Allah ya napa alam dunya niki diciptakan dening Allah kanthi kados mekaten ojo ato-ato ya napa Allah nyiptakno menungso sing duwe akal sing terus iso bangun rono iso gawe genteng iso gawe boto coba kucing kon gawe boto ora iso contoh cili-cilian boto ngoten mawon wis nggih niku walhasil tapi nggih kucing nggih punya kelebihan badai-badai utawa keindahan setiap ciptaan Allah itu punya keindahan manusia dengan akalnya mungkin kucing kali wulune kali meripate pelan lintu-lintu ini pun punya keindahan-keindahan wis lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum lan kukade wong akeh kasira minal jinni adanun utawi kuping tapi la yasmauna kang ora ngrungu sapa kasiran biha kelawan adan duwe kuping tapi ora kaya bu budek duwe mripat tapi kaya picek nggih kaya wu utawa kaya picek duwe mripat tapi kaya picek duwe kuping tapi kaya budek ya krungu tapi ora ngrungokno ndelok tapi ora iso gawe ora gawe mboten saged damel ibrah pelajaran ulaika utai mengkono-mengkono wong akeh kasira minal iku kal an'ami coba kan Allah nek dawuh iku kaya raja kaya kaya kewan nggih balhum lho balik coba balhum balik utawi kewan iku kewan asiron iku adzallu luwe sasar jadi Allah nek mbayangno wong-wong model ngene iku wis ora duwe ati wis ora duwe mripat ndak duwe ndak mripate ndak digawe iku kaya kewan kewan iku ya raja kaya kerja kaya kewan bahkan jadi Allah luwe sasar nggih kucing walaupun kereng matahari kereng anake diji goleno pakan diramu dikeloni didilati nggih menungso kadung picek wa anake dhewe dipangan Pak nggih napa mboten nggih anake dhewe dipangan iku menungso pun lan lintu-lintunipun nggih akeh male napa misalkan bayi dibuak nggih bayi dibuak nek bayi dibuak awake dhewe ku wong kaya kalah mbek pitik nggih napa mboten lho pitik lho Pak ngangker misi eling ae mbek anak pun walhasil
bener nek baluhum adol, ngeten nggih baluhum adol. Napa male contone baluhum adol? Nggih. Mulai mbiyen kula semeran nek sapi niku panganane rumput, Pak. Ora tau weru terus sapi terus maru mangan daging ya rumput ya sembarang. Lho menungso kadung sasar sing dipangan ku sembarang, Pak, rambanan iyo, aspal bareng ya dipangan. Paham nggih? Wis pokok dipangan karepe dijepik ngono lho nggih. Paham? Niku jenenge baluhum adl. Ulaika utai mengkono-mengkono kasiran hum ya ulaik iku al-ghafiluna apa o piro-piro wong kang lali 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 saking Allah Subhanahu wa taala lali dateng awake dhewe pun walillahil asmaul husna walillahi lan iku kaduwe Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Terus teng tahlil jalalen. Nggih. Terus ya napa? Terus teng tahlil jalalen diterangaken apa kok luwih sasar saka hewan. Li'annaha tatlubu manafi'a wa tahribu min madariha. Hewan niku wa sahif napa? Sak budak duwe akal tapi ngerti endi sing manfaat endi sing boten manfaat kula niku Pak kaya ana panganan sing atos ora gelem lho nggih napa mboten nggih mboten turun kula niku sing boten layak teng dirinya ndak tau weruh aku ula nguntal watu nggih ngerti yo. Beberapa hayawan mawon ula niku mboten purun, padha hayawane tapi nek napa ngoten penelitian pun wonten ben anune pun. Weruh iki manfaati iki manu. Nek menungso mboten tabrak kabeh sing penting oke. Sing penting napa? Oke. Pun ngoten mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Walillahi lan iku kaduwe Allah. Al asma'u utawi pira-pira jeneng al husna kang bagus wonten 99. Fad'uhu mongko jenengan maknani ngundang napa jenengono. Ngundang sapa sira ngundang napa nyuwun. Nyuwun sami mawon mongko. Nyuwuna sapa sira hu ing Allah biya kelawan Asmaul Husna mong sae ndonga menawi ya misalkan nggih ya Fattah ya Razzaq ya Kafi ya Mun ini ku asmane Allah terus donga iftah lana lan nyebut asmane Allah wa dharula ninggalo sapa sira kabeh alladina ing wong akeh yulhiduna kang melempengaken sapa alladina nyondongaken jeneng maknane melempeng napa nyondong to mriku melempeng melempeng ya condong niku mboten jejeg kok napa nggih mboten pas ndak ngepasno to contone napa contone ya contone ngeten wong aziz Allah kun duwe sifat azizun nami azizun diplesetno diplempengno jadi Uzza. Allah niku duwe jeneng-jenenge Allah diplempengno di rotok di si apa di miring-miringno kan dijenengi Lata. Nggih. Allah iku duwe sifat menan paring anugrah diplempengno di salah-salahno di napa diubahi dadi manata. Ana Tuhane wong Yahudi wong Kristen wong kafir Mekah jenenge Manata Manat ana Uzza teko Aziz Manat teko Manan Lata teko Allah iku jenenge Yulhiduna fi asma'i molane wong kok mboten percaya kalih asma lan sifate Allah iku termasuk kafir termasuk kafir pun sing wonten dateng Al-Qur'anul Karim. Pun
wa anapani fadu'fadarul ladina yulhiduna fi asma'i sayujazawna bakal dan bales sopo alladina wong akasing meleset no saya wong kering meleset no miring-miring no melempeng no ma ing barang kanu kang ono sopo alladina iku ya'maluna iku ngelakoni sopo si alladina. Wis niku wau elek apa apik nerangno wong elek. Tapi wa mimman khalaqna lan iku setengah saking wong khalaqna kang dawis ndadekaken sapa ingsun ummatun utawi ana ummat yahduna kang napa nuduhaken sapa si ummat yahduna kang nuduhaken sapa si ummat bil haqqi kelawan perkara kang bener wa bihilan kelawan al haq perkara kang bener ya'diluna adil sapa si umat sinten niku umat nggih menika umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alladzina ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar perintah kelawan kebagusan lan nyegah sangka keolohan wa bihi ya'dilun terus adil mboten melempeng mboten miring-miring walladina utawi wong akeh kadzabu kang wis ngorohaken sapa alladina bi ayatina kelawan ayat-ayat ingsun sanastadrijuhum mongko inapa iku nggih iku nglulu nglulu jenengan maknane nglulu nggih ngertos nglulu niku nglulu niku ngekei utawa njipik kan napa ngekei napa namine ngujo nggih nggih ngujo kan titik-titik ndak tapi akhirnya wonge ora kroso wonten sing ngarani nakhuduhum qalilan qalilan dicipik titik-titik ndak langsung dicipik kabeh ku jenenge istidrot juga Pak tapi nek wong Jawa ngelulu maknane kaya ngekei ngene wong Jawa nggih ngekei ngekei tapi napa nggih ngujo. Tapi wonten tafsiran niku teng tafsir jalan nak khuduhum qalilan qalilan. Ngalap dan titik-titik. Sebab wong ngalap kan titik-titik niku kaya ngelulu, Pak. Sebab napa ndak krasa langsung dicabut. Kan titik-titik wong-wong ngoten niku mesti, Pak. Nggih, wong ngrasa hebat titik-titik ndak mati-mati ganti titik ganti titik ganti titik cik maksiat sik umur 40 maksiat dure 40 maksiat moro-moro 55 nglemprek suwida nglemprek wis nggih napa mboten nggih 70 tambah nglemprek wis niku jenengi yusana stadrijuhum min khaisulaya lamun muka-muka jauh sampai koyok ngunu muka-muka sinten mawon sing gadah duso durung seto sampun tobat ngeten nggih mboten terus dilulu dening Allah ayo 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 fa'e moro-moro ngoten niku sebab napa apa wong niku nek wis kelulu ngoten niku ganti titik ngoten niku ndak krasa medale angel metune angel mangke Pak nun sewu ana wong tukang maksiat 40 cek maksiat ndak ireng nek wis tuwa ngoten 50 maksiat ae terus lon-lonan lon-lonan ndak leren-leren moro-moro napa ndak iso maksiat utawa moro-moro mate. Nggih. Iku jenenge aja sampe muga-muga sadurunge sedo diparingi tobat dening Allah Subhanahu wa taala. Min haitsu la ya'lamun sekirane orang ngerti sapa si alladzina kadzabu bi ayatina
Wa umli lahum dae ndak ngerti nek dicipik titik-titik nek dilulu dening Allah Subhanahu wa taala. Wa umli lahum lan nyerantekno sapa ingsun lahum marang si alladina inna kaidi satemene usaha ingsun inna kaidi satemene kula mboten wantun maknane ngono sapa ta mriku dimaknani napa Allah li lah niku mboten apik masa pangeran nipu wonten kula maknane usaha mawon nggih anane pangeran inna kaidi sak temene ngene maknane kaidi ne maknane tipu muslihat atau masa pangeran nipu ya ono mboten apik nyifati Allah ni nipu inna kecuali bales tipuan mboten napa-napa usaha bales tipuan inna kaidi sak temene usaha ingsun amal ingsun penggawian ingsun ingsun Allah iku matinun iku napa niku kuat inna maite inna kaidi sak temene usaha ingsun iku matinun iku kuat banget nggih napa ingkang dipun titahaken dening Allah niku terjadi Pak lan mboten enten sing nolak Pak. Nggih mboten enten sing nolak. Subuh-subuh jam 6 pinici omong enak, engko sore moro-moro seto wonten mboten. Wonten. Wonten. Inna kaidi matin. Nek wis kuat ndak ana sing nolak, Pak, sapa wae. Wis lah, dokter spesialis ora iso. Ora iso. Nek wis ditahi Allah Subhanahu wa taala. Wa umli disrantekno tapi ati yo kadung teko ora iso selak. Ora iso ya idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Nek wis teko mongsone pati mongko ora iso maju, ora iso mundur. Nggih. Molane sadurunge muga-muga saged diparingi tobat dening Allah Subhanahu wa taala. Awalam yang dun awalam yatafakkaru onot ora mikir-mikir sapa alladina ma bisahbihim ma bisahbihi ma bisahbihim ora ono iku kelawan koncone alladina kadzabu sinten alladina kadzabu yaiku kaum kafir Mekah min jinnatin utawi jinnah napa niku majnun majnun niku apa Pak edan ana sing bahasa alus e edan ana Pak wonten mboten mboten ora waras kok ya edan kula bingung nek Kanjeng Nabi kan nyembahasakno Kanjeng Nabi ora ana kae kancane ya Kanjeng Nabi kurang pengen rotok bahasa rotok alus napa ya sing ndak edan apa nggih kata-kata mboten edan ngono lho nggih. Nek napa? Gendeng tambah nemen niku. Kula nek mbak nek ngaji mesti tak maknani majnun, Pak, ben rada alus. Majnun pun kenal nggih tiyang lari. Pun dari Pak nggih, dari patok ora ana iku kelawan jeneng Nabi Muhammad utawi edan kok ndak penak ngono rasane. Nggih. Majnun untuk lah kalau nek maknani biasa kalau majnun kersane kita toto kromo kali Kanjeng Nabi ngeten nggih min jinnatin utawi majnun apa ndak gelem mikir to nek Kanjeng Nabi ndak majnun kok dianggap majnun ya apa krono nulayani adat Pak Kanjeng Nabi dakwae dianggap nulayani adat wong kancane nyembah berhala kabeh dadak ngajak ndak nyembah berhala wis rada eden Muhammad rufani ngoten jere wong kafir tapi apa ndak mikir wong kafir iki lho nek dhek iku kate lunga nek kate nang ndi titipe nang jeneng Nabi Muhammad krana kena dipercaya lho kok iso wong sing diarani Eden diti yo mikir wae lho awalam yatafakkaru
kengken mikir ma bisa moso wong edan kira-kira jenengan ana wong edan terus dititipi peda motor kira-kira sing ngitipi melo edan bisa apa ora kira-kira nggih ngaten nggih ma bisa khibihim min jinnah in huwa ora ana utawi jeneng Nabi Muhammad sahib koncone illa nadirun kecopai kuwong kang meden-medeni ngiling no meden-medeni mubinun kang nopo niku nopo inna huma bin mamin jinna in huwa illa nadirun mubin kang pertelo Muhammad kukur mek ngiling no jeng Nabi Muhammad ku namung ngiling no meden-medeni wong yo perlu ditenteni nggih. Ayo yu nek metu bengi gondol wewe. Nah, iku dijenenge nadir. Ngoten, ngoten. Ditenteni tiang-tiang supados ati, ati mboten nglampahi sing mboten, mboten. In huwa illa. Ora ana ata Muhammad illa kurme meden-medeni ngilingno mubinin kang mubinun kang pertelo jelas. Awalam yang duru ana ta ora ningali sapa si alladina ta kufar Makkah fi malakutis samawati ing dalam keraton langit wal ardi lan bumi keratone Allah mboten namung teng bumi tok mboten tapi teng langit barang kekuasaane sementara kita yang merasa hebat orang yang merasa hebat kekuasaannya di bumi tok itu pun terbatas loh. Fir'aun iku kuasane ya namung nang Mesir tok. Ora tau weruh kula raja niku kuasa sak donya ora tau weruh. Nggih. Misalkan napa sing paling gedhe? Oh, Romawi. Romawi itu paling teng Eropa. Indonesia ora tau dijajah kali Romawi ini. Nggih napa mboten? Mboten mboten ngantos dugi mriki Romawi ini. Nggih. Sinten malih? Raja sinten? Romawi terus pundi malih ro ana pundi malih Persia nggih ngoten. Nggih raja paling teng daerah tertentu. Pun terbatas. Awalam yang dzuru fi malakutis samawati wal ard. Kita kengken ningali dening Allah kekuasaane Allah ing dalam langit lan bumi. Wa ma khalaqallahu min syai'in. Wa malan barang khalaqa kang wis ndadekaken sapa Allahu Allah min syai'in sangka suwiji-wiji. Kok ndelok napa sing dititahaken dening Allah Subhanahu wa taala? Nyamuk lho, Pak. Kaya ngono. Lho kok iso nyedot getih? Nggih napa mboten? Padahal menungso nek nyedot getih butuh jarum. Tapi manya nyamuk ala-ala di pitek iku mati kok iso melbu to Pak. Kulo ndak paham ndak nggih. Menungso nek ngikate njepik darah dinapakaken. Del suntik dilebokno jarum baru dicepik. Lho mak jarume nyamuk iku ya opo? Prasaku yo ora kuat ngoten lho kok iso tembus iku ya opo ceritane? Iku ama khalaqallahu min syai'in. Nggih. Lumadu tawon dolan nang kembang-kembang. Metu iku kok dadi madu. Masya Allah, ngoten nggih. Ngoten niku. Wa ma khalaqallahu min syai'in. Madune tawon pengin tangles sing pengalaman kula ora patek pengalaman. Madune tawon iku metu teko ngatutu teko mulute napa teko bokonge. Ayo ndak terus neliti niki rupane. Nek walet teko cucuke, Pak. Kula sik durung weruh nek madu kuwi ya iya madu iku metu teko pundine. Ma nggih. Nggih. Pun jangan teliti mawon pun. Terus dideleh ta mboten terus mantun niku dideleh dateng pundi dateng teng napa namine niku Pak napa namine sing jenengan kadang-kadang dibotok niku namine napa nggih niku wis niku niku
Lha niku kan mestine wonten sing ditokaken teko tawone to, Pak. Insyaallah teko ngarep, Pak. Sing teko bokong iku kemlan napa ni? Laba-laba iku teko bokong. Metune sarange laba-laba niku teko bokong. Bismillahirrahmanirrahim pun. Wa mimma walillahil asma'ul husna wa uniku wa walam yang duru kangen ningali wa ma khalaqallahu min syai'in masyaallah kekuasaane Allah Subhanahu wa taala wa an asa ayyakuna qad qataraba ajaluhum fa bi ayyi haditsin ba'dahu yu'minun wa an asa wa an lan sak temene kelakuan asa iku mbok menawa-menawa ayakuna apa yen to ana apa kelakuan iku kodi ketara teman-teman parek apa ajaluhum patine si wong akeh to alladina fa bi ayyi haditsin mongko kelawan endine cerita ba'dahu ing dalam sakwise Al-Qur'an yu'minuna iman sapa alladzina kongkon delok dening Allah kekuasaane Allah jan mikir pun yak napa matahari padahal terose Pak wonten galaksi wonten napa susunan bintang di luar bintang kita berarti masya Allah ndak kena dipikir wis teng langit niku pun setunggal. Nomor kali kan mikir-mikir citaane titahane Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Lan lintu-lintunipun. Nomor 3 inggih punika kengken mikir-mikir mbok menawa patine niku pa parek. Nggih, kengken mikir-mikir wa annahu kongkon dengali mbok menawa patine tati ini tiang kalau wau niku parek dianggap sehat koyok kate urip suwi tibae sedo wonten boten wonten nggih wonten sing sloro koyok kate mati malah sehat wonten mulane awe dhewe ora kenek terus mantun niku ana aku jek suwi boten. Apa meneng sing teko kuliah subuh iku wis kepala 5 nggih. Rata-rata wis kepala 5. Hati-hati wis kolesterol mlebu kabeh wis asam urat sembarang. Nggih, ngoten. Ya dudu namung kur mek tes lab terus, tapi tes ibadahe bareng. Paham nggih? Ojo tes lab ayo asam urat, kolesterol. Normal ya? Hah? Asam urat, kolesterol, kencing manis dilap-lap-lap-lap sembahyang ora tau blas. Nggih, sebab sing disangge sangu niku-niku mboten benci kali malaikat ditakon, "He, endi hasil labmu wingi?" Bismillahirrahmanirrahim. Niku wa an asa ayyakuna qad qataraba ajaluhum. Terus ya Allah fa bi ayyi haditsin ba'dahu yu'minun cerita sing endi meneng sakwise Quran sing dipercaya wong Quran niku sing nurunno Allah sing ngerti sing duwe sing gawe bumi lan saisine terus cerita dengan wujud Al-Qur'an lho sumur maring percaya sapa meneng maring kate percaya sapa meneng cerita mana lagi sing piyambak ibadah dipun percaya nek ceritane Allah mawon boten dipercaya. Mulane kewajiban kita iman mboten mawon Pak nek ndak kok kula mboten paham wis ndak paham ngono tok ae wis kersane Allah mboten paham wong para sahabat biyen ngene ku nggih kata sing mboten paham ndak wani Pak bahkan nafsir-nafsiri Quran sak penake niku mboten wantun. Ngoten. Dadi nek umpamane jamaah kuliah subuh ora paham ya ora ya protok pantes ngono. Paham nggih? Ngoten. Pun fa bi ayyi haditsin ba'dahu yu'minun. Mayyudillah fala hadiyalah.
utawi wong yudil kang lamun nyasaraken sapa Allah Allah fala hadiyalah mongko ora ana kang nuduhaken lahu kadhi siman. Niki termasuk ayat sing kula mboten pahami. Kula nek maca ngeten niki kula mboten patoso tak terangno nemen-nemen, Pak. Napa nek diterangno nemen-nemen berarti salahe pangeran wis nyasarno pangeran. Nek ngono lho. Ndak usah diterangno nemen-nemen kula mboten paham kalih dawuhe Allah mboten wantun terangno nemen-nemen, Pak. Ya napa? Mayyut lillah fal hadiyah niki ngeten mawon pun kagem kita nek ana wong sasar aja nyalano sapa ae wis selama wong iku wis tau diusahakno mbek wong tuane ndak usah awake dhewe ngurusi ana wong ya opane kiai iku padahal kiai ku ndak genah anake ndak usah ngono urusono anake dhewe dul paham nggih urusono awake piyambak moga-moga angsal hidayah ndak usah ngurusi wong nemen-nemen ngurusi itu artinya menyalahkan orang nek ngurusi dalam rangka ngandani ngiling mboten napa-napa Pak nggih bagus malah tapi kita menyalahkan orang ojo mayyudillahu fala hadiyalah wong niku nek wis titai, gampangane ngoten nggih, titai. Tapi mboten asal nyalahno Allah. Inggih punika titai kados ngoten mekaten, maka biasa wangel, angel. Aku lho nek mbayangno ngeten, ndak usah niku ndak usah adu-adu masalah hidayah. Ana wong ibuke cerdas. Bapake cerdas, waktu nang pondok ya lancar kabeh bapak ibuke. Laopo anake kono sing menduh. Setunggal itu, Pak. Laopo anake kono sing menduh. Katik ngoten iku wong nek menduh ndak ana obate, Pak. Mungkin apa mboten? Nggih. Nek wis ngoten ndak usah nyalahno wong menduh. Kuwi lho kok goblok utekmu dele ndi? Sapa sing nyetano utekmu sapa? Ya apa aja nyalano uteke. Nek disalahno, wasalahno usahane tidak mau belajar itu yang disalahkan, Pak. Dudu uteke. Lan lewe kuwi ku yo wis awake dhewe nek saja satu, awake dhewe pas-pasan uteke nek iso ku pateng ngoten. Ngoten. Lah nek patenge diseneni nggih mboten napa-napa. Nek uteke kuwi kula sapa sing gawe? Katik sing nyeneni ibuke dhewe kok. Ciri anake ya urune sampeyan niku lho, Mak. Pun nggih ngaten. Lah niki hikmah niki mawon pun ojo diterangno sing nemen-nemen koyo nang tauhid malah bingung ana engko akhire jatuh pada jabariyah kali qadariyah pun terus diterangno pun sepuh-sepuh pun hikmahe mawon niki permasalahan niki dados masalah mulai mbiyen artosipun akhirnya wonten kelompok sing sampai ngomong wis nek ngono usahane menungso ndak ana gunane jabariyah ya mosok ndak ana gunane laha maka sabat wa alaiha maktasabat wa Allah dawuh ngoten berarti ana usahane lah pun bismillahirrahmanirrahim mayyut lillah fala hadiyala terus mantunihum wa yadaruhum fi tuyanihim ya'mahun lan ninggal sapa Allahum ing alaman fi tuyanihim ing dalam lacute men ya'mahuna mitr-mitr nggih mitr-mitr jenengan bingung nggih mitr-mitr bingung bingung mitr-mitr Pak. Nggih jenengan bingung nang kota iku muter-muter ae ndak tutuk ndak metu. Niku jenenge ya tarot dadun miter-miter bingung sapa si alladzina. Mereka bingung di dalam kelacutannya, di dalam kemaksiatan. Jenengan kula diceritani biyen cilik. Ana wong saking nakale, nakal katik nakal wedoan. Wis dirasakno perawan utawa wong wedok mulai ujung Jawa sampai ujung Sumatera. Jawa tahu, Cina jauh, Arab tahu, semua orang tahu, bingung.
sapa men leng singkate tak rasakno. Nggih napa mboten? Bingung, Pak. Ketika tidak puas dengan apa yang diberikan pada Allah, maka dia akan jatuh pada kebingungan. Pun lah. Ojo ado-ado jenengan dahar selalu ngersulo ae. Dikei no pecel emoh, dikei jangan terong emoh. Wah ini ku bingung ndak karu-karuan. Luwih apik ndak duwi duwe sembarang melbu, Pak. Terong oke, rambanan oke. Wis melba-melbu lemu, Pak. Nggih napa mboten? Nggih. Lah contoh-contoh fitu yanihim ya'mahun nggih ngoten niku. Pun yas'alunaka 'anis sa'ati, terusaken binjing mugi-mugi angsal tobat, angsal maunah, angsal taufik saking Allah Subhanahu wa taala. Allahumma shalli wa sallim 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala sayyidina Muhammad. وبارك وسلم الحمد لله رب العالمين حمدا بنعمك نزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظم سلطانك اللهم إنا لذكرك وشكرك وحسن ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم اهدنا كما هديت عبادك الصالحين وارزقنا كما رزقتهم من حلاوة الإيمان وحلاوة الإسلام وحلاوة الإحسان وحلاوة العبادة يا الله ولا تؤاخذنا بأفعالنا وأقوالنا وأحوالنا وأسرارنا سيئات واغفر لنا يا الله ولهم وارحمنا وإياهم يا الله واهدنا وإياهم إلى صراطك المستقيم اجعلنا من عبادك الصالحين اللهم افتح لنا ولأولادنا وذريتنا مدنا باب الخيرات والعلوم الحكم الأرزاق ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين خير خزايا ومختونين صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك مولاي صل وسلم دائما أبدا بك خير خلقك لهم هو الحمد الذي ترجى شفاء عاتوه لكلها لمن الأهوال مقدخين يا رب بالمصطفى بلغ مقصدنا واغفر لنا ما مضى يا الكرم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على